Apa wonten apa? Oke sekolah. Lah lek teko iku salaman sih, Pak. Salaman sih dah. Cek gak salah paham. Mari salaman apa? Assalamualaikum. Lah. Sik ta sahabat, wonten apa alon-alon? Aku takon. Oke sekolah. Sik tak delok ini absen. Kok koyo ora, Pak? Apa sih cepete? Muridnya ku wakil kok. Lah iki lak jenenge ohek wis ana lho. Oh, iya. Pembelian spray ohek. Lho kan. Ono kan. Lho lah iya iki wis. Oh, dagangan. Dagangan arek iya ono regane lho. Iya. 650.000. Ya iki jenenge ohek. Sik kan golek ohek te lapo? Iki sekolahan, Pak. Mang makne wadul lang aku. Ya apa? Ohek ku ilang, Pak. Sekolah paling Bu. Ngene ta aku. Terus tak parani rene iki Pak kayak bukti. Iya ta. Iya. Selfie dhisik lek bukti saya. Iya. Gak sama HP gak usah. Ya, Pak. Areke wis 7 dina aja ora mlebu sekolah, Pak. Terus ya apa iki? Aku ya gak ero. Rajin ngene wae. Ya rajin menabung dan menghitung. Pan mang ngamuk-ngamuk apa? Oh, kok nada ngamuk-ngamuk. Pegel aku. Karo sapa? Wis selalu wae itu kok omahe rene. Areke jare ilange mulai kapan? Aku mang isu nang omah gedor-gedor lawang dijebol lawang gue. Terus gak ditol. Hah? Lawangnya gak ditol. Nah, jebol kan jadi didol. Ya menawa payu. Ah, iya Pak. Ya wis lah. Saiki areke gak di ndi, gak di kono, gak di kene. Subhanallah. Sana kok ganteng kok bidang. Iya ganteng. Ya apa gitu. Ya wis lah, awake golek iya ya. Kan sekolah, Pak. Enggak om preyan kok.